Iki anu apa jenenge? Salonmu sih rusak dandan ya. Rusak, Mbah. Sel tes dhisik ya, mati ora ya. Oh lah iya. Mesti nasi bakar iki nang. Bututnya iki mati lho, Mbah. Oh, suwe to rusak ini. Nah, semingguan, Mbah. Semingguan ya. Oh. Ngono ya. Ya. Cek api, Mbah. Kenceng. Iya, bututnya mati toh. Itu mati emang. Mati bututnya. Mbak diralat pasang ini aja misalnya. Kiprok. Ya pengadem. Bututnya mau. Liberty sexual, tutup terakhir. Iya, Suaranya sampean toh. puluhan tahun Mbak kaya ngene iki anggere sing dandan Mbak bluetooth-e suarane Mbak piye to kuwi. Ngono kuwi. Yo yo baru artijian iso. Mbah Supri. Iya wis ngono wae lah pokoknya ya. Pasangan neh ya karo Mbah ya. Kuwi kocok mboten berarti ra ketara lho. Wes.